Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana minal aidina wal faizin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram wa habaibanal afadil ingkang kita mulyakaken, para alim, para kiai, sepuh dalah bini sepuh, linangkung al mukarramah Ibu Nyai Hajah Faizah Abdurrahman dalah keluarga al mukarramain, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mudrik Khudori, Bapak Kiai Haji Hanif Khudori, minangkani pengasuh asrama perguruan Islam Pondok Pesantren Salaf Tegalrejo, dalah sedaya keluarga Ahlul Bait ingkang kita mulyakaken, Bapak Kiai Haji Mukhlasin, Kiai Haji Hashim, dalah para sesepuh alim lintu ingkang kita mulyakaken, lumeberipun dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan sedaya ingkang minurya. Alhamdulillah wa syukru lillah. Kula panjenengan sedaya keparingan nikmat waget sareng-sareng nindakaken ibadah wontening wulan suci Ramadan, diparingi kesehatan, kekuatan, waget sareng-sareng siam, waget sareng-sareng tarawih, tadarus, lan kita pungkasi kanthi zakat fitrah. Mugi-mugi sedaya amal ibadah kula panjenengan saestu-estu waget tinampa wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man soma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min danbih. Sapa wonge sing gelem nindakake poso nang wulan Ramadan imanan, dedasar iman, percaya marang dawuh-dawuhe Allah, wahtisaban, lan poso niate mung golek ridhone Gusti Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min danbih. Allah bakal ngelebur dosa-dosa kula panjenengan sedaya.
Allahumma amin. Lantaran poso dosa-dosane awak dhewe dilebur. Dosa sing dilebur lantaran poso namung dosa sing hubungan kalian Allah. Hablum minallah. Sementara dosane awak dhewe karo wong tuwa, dosane karo tangga karo sedulur, dosane kalih sak padha-padha menungso, Allah mboten bakal paring pangapura selagine menungso karo menungso niki dereng gelem kepethuk gathuk ngapuranan. Mila teng wulan Syawal niki kula njenengan sedaya merlokke silaturahim. Sowan-sowan halal bihalal sing tujuane ora ana liya kanggo nglebur dosa sak padha-padha menungso. Ngaturaken sembah bektos sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun ngapunten. Kapan wis dijawab yoh padha-padha niki jenenge wis ana ijab kabul, wis ana ikrar nembe Allah bakal paring pangapura. Senajan to sampeyan maca istighfar ping 1000, sampeyan nyerikke karo wong tuwa nglarake ati ro tangga, diwacake istighfar ping 1000, nek durung njaluk ngapura karo tanggane ya Gusti Allah urung paring pangapura. Paham napa mboten yu? Dadi sing penting ki urusane karo menungso rampung, engko Gusti Allah ya paring ridho. Kabeh ana jalure dhewe-dhewe. Nek dosane karo Gusti Allah, awak dhewe poso Ramadan, kula njenengan ngata-ngatai istighfar, ghufira di ngapura. Tapi nek linggawe dosa ki karo tangga, linggawe dosa karo wong tuwa, linggawe dosa karo bojo, ya kudu dirampungi. Ngapuran-ngapuranan dhisik nembe maca istighfar. Mila kula njenengan sedaya bersyukur matur nuwun dening para ulama, dening para sesepuh sing ninggali tradisi sing jenenge halal bihalal. Halal bihalal ngeten iki mung tradisi tinggalane para kiai. Garjo tanggal 3 sesuk nang Butuh, sesuk nang Tumbu, sesuk meneh nang Watu Congol, sesuk meneh niki tradisi. Sing tujuane napa? Nemokke awak dhewe kumpul ketemu do ngapuranan. Lah nek wis ketemu ngeten niki kan sekeca. Awak dhewe praktis ora usah ndadak munyer-munyer semono kathahe. Lah nek kula njaluk ngapura sowan jenengan mubeng ngenten niki setahun ra rampung nggih yu. Jenengan kersa rawuh ngenten pun matur nuwun.
Matur nuwun. Ewa semanten teng dalem tamune jenengan nggih tetep kathah. Nggih napa mboten? Putu ponaan isih do sowan do ujung. Ranten panci halal bihalal niki barokahe ageng sanget. Siji barokahe iso nglebur dosa menungso. Ping pindho halal bihalal niki barokahe oleh barokah silaturahim. Wong sing seneng silaturahim, sing seneng sowan-sowan, sing seneng badan, sing seneng ujung, man ahabba ayyub satolahu fi rizqih wa yunsa'alahu fi asarih ya falyasil. Wong-wong sing seneng silaturahim, wong-wong sing entengan, seneng sowan-sowan, seneng badan, niki arep diparingi barokah jembar rejekine. Allahumma amin. Gangsar penguripane. Wayun sa'alahu fi asarihi, lan arep diparingi berkah panjang yuswane. Allahumma amin. Niki penting, perlu kula jenengan didik, terutama putra-putra panjenengan lare-lare sakniki. Bocah-bocah sakniki niki nek ora dituntun karo wong tuane ora bakal kenal sedulure. Nggih mboten? Niki tanggung jawab jenengan. Kowe badan rono nang mbok demu, kowe sowan rono nang Mbah Kiai, kowe tilik rono nang Pak Lekmu. Nek ora diarahke, ora dituntun, bocah sakniki ora bakalan do mangkat. Nggih mboten? Malah ming do ndekem nang omah dolanan HP. Nggih mboten? Jebule padha anake sampean nggih. Anake kula pun tak peksa wau jam 6 pun tak kon minggat. Ono do badan. Tak gugahi jam 6 niki tak kon do badan teng Muntilan, tak kon do badan teng. Nek ora dipeksa ngoten niku ora do mangkat. Terus putra-putra jenengan ya dikenalke karo dalane ulama. Dikenalke karo dalane Gusti Allah. Dijak sowan-sowan nang para kiai, dijak sowan-sowan nang pondok-pondok, uga diajak ziarah nang makbarohe para alim ulama. Ben nyambung terus apa sing dadi lampahe mbah-mbah kula jenengan turun temurun tetep kejaga. Dadi bocah niku nek dong sowan-sowan para kiai, jenengan dong sowan-sowan teng pondok-pondok, putrane niku diajak, putune iki diajak, Mbah. Ya pancen rada ribet. Ning niku pendidikan, niku pelajaran. Kadang ngene iki ya sampean mau kan ngomong karo putune gogok ngomasi aku nang Garjo Sedelet ngono to. Nggih to? Ado wegah ngejaki putu. Sesuk giliran nang Gembira Luka, wah sak cindel abang gotong kabeh to. Nggih. Giliran arep nang Kiai Langgeng yo sowan Mbah Kiai Langgeng. Kabeh diajak anak putune.
Giliran sowan para kiai anak-anake ra dikenalke. Akhire saiki akeh anak-anak sing mursal, nggih mboten? Akeh anak-anak sing angel tatanane, akeh anak-anak sing angel kandhanane. Ya pancen didik anak ki ribet. Didik anak ki abot. Awak dhewe kudu ora juweh ling ngandani. Ngeciwis terus ngandani bocah kon salat, bocah kon ngaji. Didik anak ki ribet, nuntun rono rene. Lah nek anak ming teko dekek ngomah pasrahke nang ngarep TV. Monggo RCTI anak kula jenengan didik ngono to. Pasrahke cekeli HP. Ya wis kepenak sampean ra ngurusi ning ngerti-ngerti anake do rusak. Mula penting niku putra-putra jenengan dikenalke. Kumpul nanggon pengajian, dikenalke sowan-sowan para kiai, disuwunke barokah, nggih mboten? Bocah niki nek kecilik diajak sobo nang pondok-pondok, bocah niku nek kecilik dituntun sowan para kiai, seneng kumpul karo wong ngaji, engko tekan gedene gampang diarahke. Rampung SD kondo mangkat ngaji, rampung SD kondo mondok. Niku wis ora kaget. Krana ati niki wis nyambung. Minimal tiap bodo aku ki sowan nang Garjo, sowan nang Geger, sowan nang Watu Congol, sowan nang ndi. Niki bocah ki wis nyambung. Ati niki wis kemantil-mantil basane Jawa ngoten. Niki sepindah malih perlu tradisi silaturahim niki dijaga, dituntun. Kula kemutan jaman suwargi ibu riyen benar bodo ngenten niki kula pun dikai catetan tanggal 2 iki sowan nang Watu Congol, sowan nang Temanggung, sowan nang Blabak, tanggal 3 jatahe kowe nang kene nang kene, tanggal 4 niku wis ana jatahe kabeh, tekan tanggal 7 nek wis rampung jadwale sowan-sowan tanggal 7 rampung lah nembe kono nek arep mlaku-mlaku. Wong jenengane bocah niki ya butuh mlaku-mlaku nggih mboten? Ora apa-apa. Putra jenengan putune sampeyan arep mlaku-mlaku ning nek wis rampung ledo sowan-sowan nggih mboten? Aja tanggal 3 urung ngendi-ngendi wis nginclik tekan parang tritis. Urung sowan para kiai wis nginclik tekan Malioboro. Niki kudu di absen. Kae mbok dimu wis disowani apa durung? Mbah cilikmu wis disuwuni berkah apa durung? Mbah kiai wis disowani apa durung? Niki kudu ditakokke. Nek jenengan ora juweh, jenengan kok ora gelem repot ndidik nuntun putra-putrane, sesuk tekan tuwane anak putu do nglalekke karo sampeyan. Na'udzubillahi min dzalik. Krana putra jenengan niku nanggon para kiai niku ya ming dingendikani kondo bekti karo wong tuane, nggih mboten? Kondo eling karo wong tuane. Lah nek bocah ora disuwanke kiai ya ora bakalan eling. Bocah ora bakalan duwe ilmu. Kula pentinge teng mriku niku.
krana sakniki ya Allah pengaruh saking HP, pengaruh saking TV, tradisi kabudayan sing luhur niki, tinggalane para ulama, tinggalane Kanjeng Nabi niki waget luluh ilang. Kapan kula jenengan ora padha gelem jaga bareng-bareng? Pun kapan awak dhewe wis do gelem silaturahim, do gelem ngapuran-ngapuranan, do gelem ujung sowan-sowan, kula jenengan teng wulan Syawal niki badhe ngraosaken Idul Fitri, bali meneh dadi menungso sing resik, suci, ora duwe dosa. Allahumma amin. Sing diarep-arep kapan wis resik bar bodho kula jenengan iso tambah istiqomah ngibadahe. Allahumma amin. Muga-muga bar bodho iso diparingi tambah enteng ledo jamaah, diparingi tambah enteng ledo ngaji, diparingono tambah enteng ledo poso-poso sunnah. Niki penting kula kedah ngimutke awak dhewe wis poso sak wulan iki, nek diganepi poso Syawal kula sampeyan arep oleh ganjaran kaya dene poso setahun. Diganepi poso Syawal seminggu ganjarane kaya dene poso setahun. Poso Syawal niku arep kapan? Monggo mulai dina iki sae. Wah, nek tanggal 3 pas anak putu do nglumpuk ya wis, tanggal 3 urung iso mulai, sesuk tanggal 4. Tanggal 4 pas halal bihalal teng dusun. Tanggal 5 ya ora apa-apa wis. Pokoke sing penting 6 dina teng wulan Syawal. Arep runtut tanggal 5, 6, 7 tanggal 11 ya kena. Saiki oleh sedina, sesuk ora, sesuk sedina, pokoke nang wulan Syawal ditutuke. Paham mboten, Mbok De? Ben awak dhewe niku raming oleh ganjaran poso Ramadan, ya tutuk oleh ganjaran poso setahun. Allahumma amin. Niki ingkang penting kula aturaken. Kula minangkani talang atur saking keluarga lan uga sedaya santri-santri mboten namung ngaturaken sembah bektos dumateng para sesepuh, dumateng panjenengan sedaya, tentu sakdangune muasaroh sesrawungan kalian panjenengan, kula dalah keluarga lan santri kathah kekhilafan, kathah klenta-klentune dalem nyuwun agunging sih pangaksami. Nah, nek pun ngeten iki kan pun plong, berarti wis rampung. Jenengan yo akeh dosane. Pun kula makili nggih padha-padha di ngapura nggih Mbah nggih. Pun muga-muga mangke kita waget mulai malih pengaosan senenan, mangke sak bakdane Hol Watu Congol. Hol Watu Congol niku tanggal 13 nek mboten kleru, 13 Syawal. Senen ngarep, berarti senenane nggon dhewe le mulai ya bar niku pokoke tanggal 20 tanggal pinten nggih.
Mangke muga-muga kula njenengan iso taun ingkang badhe dateng diparingi tambah istiqomah ledo ngaji. Allahumma amin. Monggo kita pungkasi kanthi tahlil kagem tiang sepuh kula panjenengan, kagem guru-guru kula panjenengan. Mugi-mugi sedaya dipun paringi padang lan jembar makbaroipun, dipun paringi maghfirah dening Allah lan berkahi dumateng kula panjenengan sedaya. Ala hadhihin niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna thumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Thumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin.
alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim astaghfirullah astaghfirullahal-'azim astaghfirullahal-'azim Allahumma sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in nawaitu dzikran taqarruban ilallah afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah hamdihi subhanallah il azim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana khotoyana wa kaffir anna sayyiatina kullaha ya Allah.
Allahumma taqabbal wa ausil mislama sawaba ma qara'nahu minal fatihati wa ma ba'daha ya Allah hadiyatan wasilatan ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajmain wa ala jamil awliya wa syuhada wal ulama sholihin. Allahumma bi barakatihim ya Allah ya Allah sallimna ya Allah wa ahlana wa jama'atana ya Allah sallimna min afatid dunya minal bala'i wal fitani was sakham ya Allah. Allahumma hassil maqasidana maqasidad din maqasidad dunya maqasidal akhirah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa jama'atina ij'al min ahli syukri min ahli tuqa min ahli sihhah wal afiyah min ahli ilmi wa ahli khair bi rahmatika ya arhamar rahimin wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr wad dair. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma rzuqna rizqan halalan wa syi'an thayyiban mubarak ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pun mekaten kirang langkung nyun pangapunten. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.